jago kluruk rame kabeh arase lawa kalong loro pandelian jreh kawanan ing semune wetan bangsulaipun mratandani yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sak ngisoring gunung ing pradesan wiwit lanang wadon samya angayahi karati begegek ugek sadulita hemelae mandeg Gus mandeg kenging menapa paduka mandeg Gus paduka ampun mangu nggih Den sinten ingkang tetekun bakale katekan gayuh luhur bakale nemu misuwur Gus sedaya Kang Suci bakal ambabar Basuki kadang sampeyan Ndara Werkudara lan Permadi sampun obah ngupadi murih baline Jamus Kalimasada ngantos sakniki lho Den ngantos sakniki kendang kapracondang awit kasor mengsah yuda dening Denawa ingkang dusta Jamus Kalimasada sakniki Den sakniki kantun sampeyan ingkang dereng ngatonaken kaprawiran Kiai Semar aku njaluk donga panjurungmu ya Kiai kowe aja adoh-adoh saka aku inggih ning sampeyan enget-enget piwulang kula piweling kula kalaing kasantosan raga menika kalahe karo alusing jiwatama landheping gaman iku kalahe kalih tulusing pambegan mang pirsani mencorong srengenge saka jagat kulon mugi dados ungup-ungup cloroting pepadang mung dari sailiring bawang sampeyan bakal nemu kamulyan Den wis kelakon anggonku ngosak ngasik para Pandhawa nganti bubrah congkrah padu marang sanak kadang lan kawulane jebul para Pandhawa sing kondange ampuh-ampuh kadigdayane ning ngendi nyatane ora bisa nandingi kridaning Prabu Kalinggamurda ayo amuk garebutan aku yen iso aja mung siji mboko siji aja mung cindil-cindil sing maju nanging bebengkote Pandhawa kae Puntadewa kon maju mrene aku ora bakal mundur
Ah. Puntadewa kang kaya kowe ya gene kowe ora gelem rawoso aku, ora gelem tetandingan lawan aku. Kowe satriya jirih getih wedi mati. Yen to kowe ora bisa ngasurake kredaning Prabu Kalinggamurda, jamu sekali masada bakal ora bakal tak balake marang kowe Raden. Sing gedhe pangapuramu. Tumraping Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sedyaku mung gayuh kamulyaning lan rukuning bebrayan agung, ora golek mungsuh gedhe-gedhening tekaning pati. Cetha-cethaning kowe golek kamulyaning para kawulamu. Apa kowe yen wis entuk kamulyan bakal golek kondang sarta sugih? Kanthi kowe sugih bondo kowe bakal tumindak sak karepmu dhewe. Benerke sing luput, luputke sing bener, minger marang jejeking adil. Duh, Sang Prabu, luput kang dadi pandhakwamu, ciptaning Puntadewa amung mligi mujudake kerukunan sarta kamulyaning sagung dumadi. Aku ora nutup mripat mbun tetalingan lamun to meruwi kawula ingkang kejiret kasangsaran. Luwih becik Puntadewa lebur tumpur tanpa dadi tinimbang ora bisa mulyakake bebrayan agung sinuwun. Adalah jagat Dewa Bathara. Ger anakku Puntadewa, Ratu Mono beda lawan para kawula. Yen to kawula mono menang ukur marang uripe dhewe, ngatur karo uripe dhewe. Nanging lamun to ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan. Kuwi dadi tanggung jawabe ratu. Kawruhana Nger anakku Puntadewa. Negaramu iki negara ingkang jembar dumadi saka Pulo Sewu ingkang bebanjaran lan dumadi saka pirang-pirang golongan suku bangsa lan agama. Dadi yektine ora gampang anggone ngendhaleni sarta nata marang negaramu iki. Banjur umpama anakku Puntadewa yen to Kalimasada iki tak balekke, banjur kira-kira apa sing bakal kok tindakake? Duh pukulun, sesembahan kula Sang Hyang Bathara Darma. Inggih kasinggihan awrat menawi dadi ratu punika boten mujudaken bebungah nanging mujudaken amanah. Tegesipun ratu punika kedah wantun tanggal jawab sak utuhe tumrap kerukunane praja lan kamulyaning para kawula. Marmane kula upaya baline Kalimasada yektine sampun wonten gegebengan kinarep pakem anggone kula sak kadang mangreh tali kemudening kamulyan. Kanthi 3 perangan ingkang ora bisa dipisahake ya kuwi Pancasila, pranataning hukum praja sarta panunggal kamulyaning bangsa. Banjur Nger anakku, telung perkara
sababare kepiye nggih? Ingkang sepisan Pancasila menika isinipun bab manembah lawan Gusti, rasa welas asih utawi ngundhaleni rasa kamanungsan, nggedhekake rasa manunggal, ngrampungake perkawis damel gaman mupakat. Lamun to patang perkara menika saged mawujud, adil bakal warata wonten ing negari Ngamarta. Menawi ingkang kaping kalih menika pranatan hukum praja kangge njejekaken adil lan bebener minangka srana lan kamulyaning para kawula. Dening ingkang pungkasan manunggal kerukunaning bangsa, nadyanto beda agama, beda budaya, beda golongan lan suku bangsa, yektine lamun to para kawula saged sesrawungan tansah ngurmati lan ngajeni marang pepadaning titah kanthi samat sinamadan daya dinayan sayek saeka kapti sarta anjiwa dadi sajuga nunggal bangsa, nunggal basa, nunggal negara. Nadyanto beda nanging tetep siji ya kuwi negara Ngamarta, kuwi sing bakal dadi dasar mulyaning para kawula lan negara Pukulun. Anakku Puntadewa cetha truwela anggonmu ngrerangke sing bakal dadi gegebengan pepakem mumranata negara Ngamarta. Ya. Jamus Kalimasada iki tak balekke marang sira minangka dadi pusakaning negara Ngamarta. Piwelingku, aja nganti anakku Puntadewa lan sakadangmu lali marang dasare negara sing wis kok aturake ke mau. Muga-muga jaya para negaramu lan kawulamu kuncara negara anjaying bawana negaramu nggih anakku. Wis rampung lakone Semar nderek nyekseni kanthi tumuruning wahyu kamulyan jati ingkang sakmenika dados setunggal wonten jiwanipun Raden Janaka menika ugi Jamus Kalimasada sampun wangsul wonten astanipun Ndara Kula Puntadewa pas jam 3:30. Mugi-mugi kanugrahan menika andayanana mulyaning para kawula dusun Mlaten khususipun kaya banyu mili rejekine didohke saka sesakit lan mugi para kawulane do guyub rukun saeka kapti tentrem manunggal dadi siji. Mugi kanthi lampan menika pinanggiya mulya kalis ing rubeda tansah manggih rahayu salaminya.